Kakengkaing paranjono kang asu kakengkaing paranjono kang subliwi warata tanpa salah warata tanpa yo bandaku yo donyaku sik ngono kowe iki nyemar apa ndasa muka kowe to ngene jeneng wong gerang guneman sklimah kok disaruwe apa sebutan ngene iki diminolope dening Prabu Dasamuka monopoli ngene ya Mo lumrahe wong kang duwe sebutan kuwi cocok karo kahanan kang disandang ane Prabu Dasamuka nyebut ya bandaku ya donyaku kuwi watak yangkara ora mung bondo kang sumanding ing dheweke najan kang ana tanganing liyan dianggep duweking Dasamuka donya iki jagat ya kena bondo ya kena rumangsane kuwasa yasa jagat iki duweke Dasamuka dhewe aku kliru Reng atase kowe dadi Dasamuka ya kuwi sakjeke nyemar kok dadi. Ya bandaku ya donyaku ki anggap ngopo ngerti apa? Mbok ya wis kleru ndak ya wis kena. Lah kok datang Titiang Karadra. Mas Patik Raja Dewaku. Nah, kuwi jim priprayangan sing nyebut kaya ngono kuwi, bener? Marga tebrating panembah ora marang kang akarya jagat nanging Angkara Murka dianggep dewane ngono Mas Patik tegese Mas Patik kuwi Kencana aku padha karo Kencana ngono Raja Dewaku dadi mung ngamula bondo ning ora ngamula bebener ya kuwi dununging jim setan priprayangan nah iya baru rak ngono ta. Wong kaya ngono kok dadi wong wilahing Mastumana sidam sekaring. Tawana sintru banguning sabut lebu kuwi jantur gara-gara ngono. Mo. Jane kula sewu ya, Mo. Panjenengan iki klerune iki ngleru apa pancen kleru amarga ora kelingan? Apa men darani Semar lucu kowe tak takoni. Coba. Lah wong kowe arep cucu to kaya ngapa ki wong jane kowe ora lucu ki mono. Apa wong lucanmu ki sing nonton tak paksa tak kon guyu ngono kok. Ora. Ayo lah bakal wong Semar kok. Ora. Wong wilah ngawi legena ki apa ya ning coba. Ya wis kleru ngono wae rak kena. Ning wong enak ya kena nirokke. Ayo nirokno kene ora sewajare. Wong ya sing mawas diri, ngono to. Bisane cocok ki piye karo kahanan sing tok sandang, aja dipaitung wong. Oh. Ya mau ngapa kuwi? Ada apa? Awi nek gol mana apa ora dianggep. Anak nganti sekelimah ngene ya darani kurang bener ya becane awakku. Wong gunem durung rampung, ora ngerti apa kang bakal tak gunem. Muri kok crikis, Muri kok gawe mbleh. Rungokno dhisik, aku tak matur nang ngersane Ndara Lesmana. Lek ngono. Aku sareh iki, sareh. Ya ngono tak rungokke. Kowe matur nang ngersane Ndara Wilmana. Nek iki Bagong kencang alu tenan iki karo.
Kowe mono ki manuk kok dadi. Ayo ngono ya. Dhewe manuk kok. Tegese ngono lak akeh kutut, jajan, pepak, aja dipaido dadi. Padha rungokno ya oleh warmatur. Gunakake tembang sarkara kinarya palupi. Wis ngono. Sak bisamu, ngono. Mau kabeh mau tak peksa nek panjenengan ora bisa. Ning ora ngono dadi Rama nyemar kok kurang semangat iki gawe apa to, ya godhong omah digawa rene iki mau. Aku ngresi ndomble gawe wis pengat-pengut. Kaya dijur-jur jantungku. Aduh Raden mustikaning bumi. Lho nek gelem nyuwara tenang ngono ya Rama ki ya anu kok. Ya lumayan. Iya. Wong ya miturut tanggapane kok arek opane iki akeh apa sithik. Ning Rama ya tekad to. Entuk sithik do sithik entuk akeh ya do. Nah, lak ngono ta. Matur ngarasa patuko tinabehno tetuk kane wong lebeng laras ngene iki. 5 tengah, 5 gedhe, 5 cilik iso kabeh iki jenenge wong lebeng laras ya aku iki. Lebdo karepmu ora lebdo karepmu. Ayo wong penganggep iki kena kok. Kowe nganggep pinter ya kena. Pinasis ya kena ning penganggepmu ki ora nyata aja tak umumke, ngono. Cek caturan. Oh, cak iki. Nginggahi gunung-gunung hanga lasa tengah wonodri lumpat wah iki cengkok grande lagi curang edo jugruk saengga kelangan latak tanpa mulih tan enget sanggeman yekti lain doroles mono. Wah ya pinter ya Rama iki lho ngripta dandang kula iki diajakan lho ya iso ning Rama iki luwih pinter meneh anggere ngripta dandang kula sing takepane bangsa gandrung biuh ning antek rungih lho momo ya eling anakmu gemerayah. Anakmu dhewe sing ana omah 8 isih diberki anak 6 dadi 14. Wong siji anake 14 ya ditanggungan sing abot to, Mbok. Mbok yo nganggo hitung-hitung apa-apa kowe. Ora ngono, kowe nek crikis aku ngopo. Apa kowe ora seneng yen duwe wong gerang dawa umure, Pira bara disengkuyung aku iki. Pira bara karepku ngene iki didukung padha melu ngaling-alingi. Goleke dalan mulih prayogane. Nek jeneng telat ganjarane sithik kok adul-adul mbokne apa ning ngono kok. Hei, ndak arep apa, kowe ya guru wong urip ngono kok. Truk. Mbok kowe ikhtiar meneng, Truk. Wong kowe meneng ning aja meneng ada dasar bingung, meneng gatekno saliling suwasa. Rama mono sak temene kang bakal diucapake mengko suwasa kang luhur. Marga kowe rak ngerti to Rama ki sapa, ya.
Ayo, Rama ki satine sapa yen kowe ngerti. Lho. Anak pancen perkara kuwi aku ya wis kenal ora ngerti to. Ora. Marga dumadine Rama kuwi aku lho eneng. Yen aku tok takoni Rama ki satine sapa, genah aku ora bakal bisa mangsuli. Nak kowe, Gong. Lah kowe iki kabeh goblok ngono ora. Rama ki satine sapa, mbok ya wis ditakoni. Timbangane kowe batang kleru mbethek luput wong eneng mau iki satine sapa? Ngono ora ya bisa to. Kowe iki wong apa bangkong? Ngono ya bisa. Bocah iki tak suwek lambemu dadi 8 kowe. Ngatasi karo wong gareng kok ngonekke bangkong ora bisa kowe muni kingkong ora aku ora bisa. Wah, malah dibleke dhewe ora. Juli. Kaya ngene kuwi aku kelingan jaman isih ana Prajayodya. Yen dandang gula kaya ngene kuwi ora ketang saklimah ditandhaki arek Manasuka sing nyandhaki apa gending gedhe apa gending tengahan apa gending ladrang wis mangsa bodho wis maton nyemek-nyemek puluh aku ngaranana yen tinemune mengko tanggap tumanggating cipta sasmita ora bisa kathuk karo rasaku tangurma dadi acak-acakan. Aku njaluk timbake gending recep to, Le. Aneng-aneng kuwi, Leng. Ruwah recep ora aneng. Gending kok recep. Sing tiba ladrang lingi-lingi kae. Eling-eling kok lingi-lingi. Dijujuk wae eling-eling. Kasmaran didipronake ditipake. Dendang Semarang. Ayo, wis. Pembantune sing siji nek-nekane sinom lho gondang. Lho ya ta, ana tengah ngawas, awane adem, angine ngidit. Sedilo-sedilo mambu godhokan kentang. Oh, apa jeneng gendruwo piye? Nah, lu, Pak, sedilo-sedilo, Pak. Anu ki krungu suara gejebak-gejebuk kae apa ya? Wis kok ngetok rasake kae wawan sing kibong padha digoleki ngono. Aku biyen yo tau lho nonton pagelaran. Sing cerita njaluk isi nom. Apalane ya iki? Terus Nduk.
Biyen aku ngrungokno ora ngono iki, Gong. Ora tau aku tomo, wong aku ngeksi kanca lali, aku luput ngono ae, Neng. Nangis nang arep mik ya, Neng. Wis kekitrang ae. Bareng mulih sing lanang duleng. Wong sing luput awake kok sing lanang dienggo sasaran. Aning sing lanang duleng ya gelem wae rek. Suwe ketagihan ta duleng kok nguleng. Ayo nak nguleng aja sila malah ngono iki. Mangageng ngeksi ganda sing jeneng swara maternyoh ya ngene lho, Reng. Ora kokean tengkok nyang laras pleng tak etak wani cak ora ngono iki. Ya kudu dimong. Wong pancen iki magangan anyar ya wis suwe ning Swita. Ana kene ning biyen tau lunga, perlu omah-omah. Sakwise tak geriyak-geriyakake nyerali karo aku. Geriyak-geriyaki apa? Di omah-omah iki tak geriyak-geriyake to. Oh, omah-omah karo omah iki beda, dengelmu ki. Panambahan sena Patio Somar Suci. Oh ya nusukan ngono. Kepati Hamar Suci. So dadi upama kowe mulih saka kene ngono. Melu ngadiman meneh engko iso gampang. Marani sakiman dadi. Takone oleh-olehmu apa? Oleh-olehku sinom lho gondang, kowe nek kandel sudane gawe nejo ngono wae kok. Pinasutapa Oh iya Gong, aku lali nang boto iki lekas sawan apa sore, Gong? Sore. Lekas sore bar sore. Ngono. Sewengi sedina. Lu karuane. Apike. Iki aku seneng iki. Cakepan sing arep dhewe iki. Tinampiing. Tanapi iki tegese apa dene? Ayo kabeh mau perkara kulino maca apa ora? Tinampiing. Ya wis ora dadi ngapa wong pancen. Yo. Lunjang Gong.
interupsi, Mbak. Interupsi, tegese nyelani ya. Ya nuwun sewu. Wong iki ditabuhi gamelan Jawa, nanging lagu dendang kuwi duk kunane dumadi ya ning kutha sing diambah bengi iki. Mula kaprahe ngaran Dendang Semarang. Ning Semarang kuwi ya kalebu ibu kutha Jawa Tengah, ora muka yen to isih uga ngleluri basa-basa daerah. Kaya kang diucapake Mbak Tantinah mau, ya bener. Ora ana sing alang-alangi, ya ora kleru ning mbok ya dipepaki. Sawise siapa bisa nggulung stagen? Beda iki nek mung wedok tabaran iki. Wong siapa bisa nggulung kasida berarti. Orane tenda kok kasida. Tenda digulung diwadahi baki. Siapa bisa menolong saya? Lebih mandi saya sendiri ya kena ya upamane ngono. Ning terus saiki aku njaluk cakepan ya dendang. Ning Dewa Tirta Kusumane ngono coba. Penak ora dicoba, Mbak. Dewa Tirta Kusumane. Iki wau dendang Semarangan, Truk. Iya. Iki dendang gagrake Semarangan. Semarangan kuwi ya duwe gending-gending lan tembang-tembang sing siri khas Semarang kuwi ana. Lan wewengkoning Tirta Kencana uga ana, mengkono uga daerah budaya agung antarane kulon Kali Opak lan wetan Kali Opak. Ya wis populer disebut Ngayodya lan ning Surakarta. Akeh banget para luhur kita, para bujangga nimpuna ing reh budaya padha ninggali kejaba gending-gending gedhe uga lagu-lagu dolanan. Senadyan nganti seprene surasa-surasa lagu dolanan mau durung bisa diterjemahake apa pancen angel diterjemahake. Dirusurasa lan ditegesi lan diwerdekke nanging tetep tak leluri cara tembunge moncer menggali mutiara terpendam. Biyen dhek ngono jaman aku isih bocah dolanan turut desa ngono plak cuplak suweng-suwenge tengkel enter mambu ketundung kudel pak empong lira-lire Pak empong lira-lire sapa guyu ndelikake sapa guyu ndelikake sapa guyu ndelikake ningkung dadak sepekan ngono. Lah kuwi sing kena dingonokke ya sing wajibe dingonokke. Aku ya tau lho krungu lagu praon dinteke ya nganggo ngono ki. Ora. Tenan eneng kuwi. Ora. Eneng meneh lagu sing ra mesti nganggo ngono ya dingonokake ya wis ora apa-apa. Kuwi nambah bisane saya becik apa saya bener mbuh. Ning kang ora sak mesine kuwi aja dinggonke mundak ngalami kejanggalan ngono. Terus saiki direnggo meneh. Sakwise tublak suweng Laras Slendra Parsanga. Amarga Laras ora mung Slendra, ana pelok 6, pelok barang. Kapara tumarateng aku Laras pelok karo Laras Slendra mau malak Laras pelok. Ngibarate kaya wong ndek bojo, Laras Slendra mau mbok tuwa, Laras pelok mau mbok enom, mula kerep dituthuk sing pelok. Ngono. Yen ora ngandel aja tok anggap negatif ya, Leng. Saiki gending Slendra iki pelokno rak penak kabeh. Pamane
titipati pelokno onang-onang iki sing asline Sendro tok peloke ya dadi penak lan malah kaprah. Mengkono uga bundet. Aku sebawile yen gending pelok upamane kumbang molo ayo Sendrokno. Kong nino nong tole lo lanu nino no no nino nano nino no nino nino nong nono nino no no nano no nino ora kepenak. Lho. Saiki pramugari sing anyut-anyut kaya ngono kae. Pelokno. Ora kepenak, Sendrokno ora kepenak. Lha. Margo kodrate pancen wis gending pelok. Mula pelok kuwi malak. Mula pamane bojo ngono mbok enom, kerep dituthuk. Lho. Sing kose tegese ing kene aja tak itung ora sing dituthuki gamelane pelok mau, kaya dene kang tak kandhakake pelok kuwi racake murka, ngono ta. Arep pelok iki nak jenesu wae ora iso nuthuk ngono iki pelok kuwi. Mula coba saiki cuplak-cuplak suweng laras pelok pathet darang genti. Buka bonang. Ayo dados. Ayo bersama-sama. Wah panten lihe Mbak Tantina. Trep yen dadi laras pelok. Ngono. Lah ya ning laras bae aja tekan nggon tutukan mau. Lho lah ya. Ditutuki tesih donekake. Gamelan mau ora bakal muni ya ora ditutuk. Kabeh kok nyetok ukur rasamu dhewe iki piye to? Angger apa-apa tok enggokke nang sing ora-ora, lak kowe saya peteng jagatmu ngono reng. Lah yo ning mau nyelempet, ora kok nyelempet. Amarga melok lan ora meloke mau gumantung ana sing nampa, ngono. Luwe nggon tata krama. Lho, saiki bab ndang gentung-gentung ngono wae ya. Ana salah sijining ya biyen tau dadi kancaku sak penggawean, ning kono wong wedok. Aku kang luwih tuwa dihormati cara tata krama. Ana sak nggon-nggon ndang gentung-gentung long. Lah kuwi
sing rada rupek pamase dianggep wong kok ora mempan nggawa papan. Ngono. Disa wong semene kowe kok sengak sik to, temanjane apa? Iki dudu sengokan mesra iki dudu. Ning sengokan menghormati. Iki bapakku tak hormatane sarana di bidang pesengokan. Lah ngono ta. Aja ditampa ora. Lah iya ning nyang warung bladak bareng ya ngono ki piye. Lah iya, iki tuduhe ana ngumum kok. Tuduhe ana ngumum, Bro. Ini sak temene ora ana wadi apa-apa. Yen pancen sengokan mesra lak mesine kudu amping-amping. Oh ora kok. Lho ngerti iki bapakku. Enggak, saiki upamane ya. Aku duwe anak. Anakku wedok. Kira-kira aku nyengok anakku wedok iki ngatasé kuwi anakku sing tak tresnani. Bener apa luput? Dadi etungane kuwi sawijining katresnan. Lah iya kuwi lak genah anakmu, bareng kuwi wong liyan kebrayan. Ora. Ning pernahe kuwi anakku, pernahe iki lak ya nggon pernahe tok. Apa kowe tau dipernahke? Dipernahke aku semono, Dek, sampeyan semono. Oh, ya kuwi, kaya ngono iki lho, Tru. Sing bebayani ana kono kuwi, ta. Mulya empane kudu nggo papan. Lah saiki ana meneh. Biyen ya ana, ngono ta. Nadyan dek wingi tak isekake men rada jelas. Ana dolanan Bang Jagung menyura. Sendro. Nenggo dirane ya. Bang Jagung omah kampung pinggir lurung. Jejer telu sing tengah bakal duwekku. Kempal mung ganggu wae angel tegese. Mudhun ning Bon Raja. Methek kembang saka dicaoske Kanjeng Raja lho Raja Kanjeng. Angel ta? Maju kowe tatu, mundur kowe atur. Maju sak balamu ra wedi sutukamu iki lho. Dada satriya iki lho dadane kliwon. Role jan kliwon nyang ndi kok dadi rol. Wong ale gilap. Ayo sing jeneng wong mawa cahya ya kuwi ngono. Wong kok le gilap ning ya neng Kembang Jagung pelok 6 ora kok teges ngemohi sing Slendro ya. Amarga laras Slendro ki luwih tuwa, ora kok ngemohi sing mbok kok mbok tuwa. Ora kok ngemohi sing laras Slendro. Slendro tetep dingko. Lah iki direnggo. Nek mung Slendro tok sing dituthuk iki sesuk ya rusak to. Ngono. Mula kanggo nyelepi aja nganti rusak ing bidang tutukan mau golek pelok. Ah saiki kira-kira macuk ora reng mbok aku ndek pelok reng. Ngono. Siak kaman Slendro tok direkam ya kuciwa kok Slendro wae ora. Ha sing pepaki kudune Slendro pelok. Ngono ta? Yen aku lagi duwe Slendro mongko urung genep Slendroku kaya tak genepane, sak Slendroku genep aku arep duwe pelok. Lan ora ujara kaul kelakon aku duwe gamelan pelok tak teter tak duduk tanpa leren. Lho. Kuwi gamelan aja ditampa sing ora-ora. Aku yang ngrene gamelan pelok pendak dilaku dang gentung glodak. Lah ngono. Lagi nang. Kaya iya. Oh, alah. Lagi nang Bang Jagung pelok 6. Tegese apa to? Sebab kok digawe pelok 6. Lho, aku kuwi ngetok-etokake tetinggalane para kuno biyen kang wis ninggali dolanan kang sulasane mengkene. Nyoto lamun ampuh dislendrokke ya penak, dipelokake ya penak. Yen ra ngandel, tak cobane ya, Reng. Cobanen tak rungokne.
sambung ndek-ndekan kanggo ngirit swara, aku genti njaluk swara priya. Apa gaya bener? Kae priya tak jaluke apa ya entuk? Kae supriyan priya tak jaluke apa entuk? Nduk sik. Aku njaluk disambung swara priya. Priya ki tegese lanang, nggih. Mas manomo kowe nyambung. Ata suwe waranyang jajang apa? Apa kowe duwe pelok meneh Mas? Ya. Nene kom. Nah. Sak padha ngas. Ya iki dengan tori itu Andya sing sun kalintang panamung sira Kakang Semar, kula Ndara. Lah ra apa to? Bareng krungu nggonmu padha teng Clemong. Ndara rumangsa kepadaning penggalih. Nganti kewiyos pengendikane nimbali aku tuli, syukur ngono tegese berhasil awake dhewe iki. Lah ya ngono. Wong sesanggemane ngabdi iki kudu ngabdekake diri marang sapa kang wajib diadeni kok. Ora jeneng mokal yen awake dhewe ya kudu nylimbur sungkawaning penggalih Ndara. Mbuh sungkawa mbuh ora wong nyatane disawang ya mung meneng wae ora kersa ngendika. Enten dawuh napa Ndara? Mengkene mungguh. Rasa kulina wengi anggung nalongso. Ora ana ingkang andalari prihatin kecoba mung
panandhani Gustimu Kakang Mas Rama Regawa nggone pisalan garwa Kakang Mbok Recan Sinta ingkang wis pirang-pirang warsa dedunung ing Alengka Diraja senadyan mus akeh kurban jiwa wadya wanara kang padha manglurah marang Alengka Diraja parandene durung mantra-mantra lan durung bisa dijagakake kapan bakal punah ing angkara murka baline Kakang Bayu Sinta nastane Kakang Mas Rama Regawa muga-muga jiwa tansah ngayomi kang sarta muga-muga Kakang Mas Rama Regawa pinaringan tabah teguh yuwana tan kengguh saliring pakewuh ora kendhat nggone tansah mbudi sarana kang sarta golek cara bisane tumuli rampung jejibahan luhur kang pinikul ing pepundhake kanan kiri nggon nedya amunah satrang para murkaning jagat kang pangawak arah Wanaraja nggih kita ini ngapa ya? Ini wong lagi luap lapuk di Joko Buri mungkin sebutan ngurang nganggo ukara kurang bengong kaya ngono kaya nganti pirang-pirang detik oh dados niku to Ndara amung tansah prihatin panandhangipun ingkang raka Ndara Rama Regawa niku nggih mboten jeneng wokal niku sederek mutuwa nggih dengit manten anyar mesine kudu bulan madu nggih Rama iki cara saiki ya Eneng pinandang pinten-pinten perkara sepisan ditundung dening Kang Rama sawargi Prabu Dasarata carita ora nganggo sarumu parake oh Dasarata ngono wae saking negari Ayodya amargi garwane Kang Rama sing angka 2 Dewi Semayi bener apa luput mah? Bener wae gamblis kowe nyepelek aku ya karo angka 2 garwane Prabu Dasarata iki sesile Dewi Semayi lagu numanmu Semayi karepmu gembrot karepmu wong Dewi KKI kok Semayi iku jaman peputra kakung bonate ikatan janji waduh Rama iki ale Kang Rama Prabu Dasarata kula gelem mangpundhut gawar carwa leng besok yen kula merocat metu lanang peputra kudu dadi ratu lah kok jebul Kang Rama mbiyen kesupen ujuk-ujuk mata Kang Raden Rama Regawa ajeng dicacekake ratu enten Ayodya kula niku ngerti mawon tekeli wering sakjroning kedaton nganti sesak penggalih Kang Rama yen ngeboti swaraning bojo aku kudu wentala ngendhangake anakku sing ora luput yen tak kendhangake garwaku sik kaya kang tak tresnani dhewe rewel enten mriki niki lho lakon ing urip niki anggenipun diuntang-anting dening karepe dhewe niku ampun mojo kita lakon Aduh wong urip lagi diuntang-antingi wong liya men ora apa-apa ampun diuntang-antingi karepe dhewe niku ana urung rampung kene wis njaluk meneh kene urung rampung kene ya ora trima ana tak tukokke cemara kene njaluk tas urung ditukokke kono nukokke sate babi kaya ngoten sak piturute lha wong ngene aja teng srewe aku iku kan sanggeman gegeden cagak kowe ngempyaki ya kowe kuwi yo bocah iki
duwe cagak lan ndek keplak. Oh iya kula. Duwe cagak dodol keplak. Ora pecus kabeh kok. Nganti nalika biyen pengrokok ditundung salimbit kalih Kang Mbak Yu. Dane ajeng dicak mulih teng Muntilan. Goleki Yoko. Aduh piye ya? Sik mo, sareh mo. Mo. Sareh, sapa kuwi? Kang Ramane. Ndrayu Sinta wong Prabu Jenaka kok ya Yoko. Mantili kok Muntilan. Iya. Niku pugu mboten purun. Malah kisah teng wana sampean nderek kantos mriki niku. Dereng mantra-mantra serike penggalih mendereng rampung wonten ngalas. Lah kok Ndrayu Sinta kegodha enten kidang talun. Mira aja dilakokke. Ora kok kidang talun, kidang demangan barang kowe. Nganti nalika semanten Kang Raka nututi kidang sampean Kang Jaga Mbak Yumu. Didakwa sing boten-boten. Nganti sampean kisah teng Baghdad. Apa kowe ora? Goleki sabu ya kowe ora. Wah, lah kodoran ngapa ana iki? Sing ora krama kae jenenge ngapa? Lha semono iki biyen tuku bejutan ngono wae ora. Wong ngarani wadat kaya Nyang Baghdad. Ayo dene Mangraka Ndrayu Sinta utusan mundhut rantang. Lho sik. Iya iki mo. Nangis gareng genteng. Sampean didakwa jeng celuntang kasmaran. Alih Kang Mbak Yu malah kiwa tengene. Mang Rajah kalih Mas Cokro. Kesehne iki ora. Mas Cokro apa-apa. Rajah Kala Cokro kok Mas Cokro. Dene bisa ditidha dening Prabu Dasamuka. Oh, lha nggih lelakon. Lelakon niku tetep lelakon. Rindane ati mboten kuwa mbethah kuthaning pasti budidaya ning manungsa bisa ngungkuli garising kawasa. Penandang niku adile nggih mung disandang, lelakon niku becike nggih mung dilakon, wis kaping congkotan bisa kasembate yen datan jinangkah. Yen nurut ngono ya sajak Brahmana Semani. Mangko Semani wis ngakoni liring sepuh sepiyawa awas runing atunggil. Garapane bangsa kuwi kok tenan. Lamun kelangan ragatun, sukuan ketaman sasrik saming dumadi. Ana longso aslah karsaning Bathara, liring sepuh sepiyawa awas runing atunggil. Apa reng kowe? Mak teletuk ora iso lho. Sanggon-nggon yang layatan barang sing dirembuk kuwi ora. Awas runing atunggil yang pasar barang kok kuwi ora. Nah aku saiki menani sing pati ndak rembuk kok. Iya. Kowe gong kowe wong suwung. Iya kakang banget panerima kurang-kurang gamblang nggonmu ngandharake prakara sawiji-wiji. Yen ngono. Aja dadi pangarsarsane Kakang Mas Rama Regawa tumuli bali marang Giriswela. Nggih. Srawih, Ndara, kula dherekaken, Ndara.